Wayahe guys, buka bontot guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kilo wayahe ngombe obat jagunge. Semprotane kas sempurna do mati alhamdulillah. Soalnya terah yo bejo bar nyemprot ki gak udan kae. Alhamdulillah dadi kan merasuk dhek. Nandur jagung lawo yo jagung bolo. Ndas iki. Kowe Pak ora pantes wong gak tau nelayan ra. Sing mare ra pantes ki duwite bolo. Tahu duwite. Bosane terong ngene lho. Nah ya. Ojok teto ya lek Pri. Lah iya, wong sing mare ra pantes lho duwite. Iki terus mbek apa ki tahu karo sambel. Iki wak sanget inggarange rambang dino. Lah mepe ya. Lho semudan nek ora iso anu terus di diakari iki. Iki Mbah Pomo nang kono karo nganu guys, karo Mas Pri cilik. Nyemprot nang kono. Pilas iki lah. Lah iki Are tandurane jagung ra pilas. iki jagung, lek Pri jagung, lek janduklit jagung. Lah. Jagung karo tahu. Jagung kabeh. Iya. Sambel. Sambel Tomat tomat. apa nih, Bos? Mboten. Dah, lho, pelas. Nggih. Oke. Lah ganyang lah. Pelas. Leman pelas kuning. Nganu tomo. Diopo digodhog ngono ku ya? Ya digoreng. Digoreng sepre rodok anu iki. Ketan. Apa setengah mateng ngono kuwi. Bisa kita tambah. Lah liyane pelase api-api. Pelase lewan bergidal. Setengah mateng kuwi melampung, Pak. Seputan gimana? Sebutan. Alah mambu minyake wis. Rina. Jagung. Sanget. Panas ngombe ae. Iya nek wak sange terah nek kakan panas sih. Mantap. Mantap, mangan ki ngono ae wis enak oleh. Wis ngentekno aratan wisan. Pemenah dilawahi sate, Be. Ke atas. Tambah. Terus cak lakere lah. Man. Otak ateke lah. Ya atik lah. Lah sak karo 50.000 lho sak porsi. Lah iki mah banyune ya ora disiapno ya. Tapi nek sate nganu tak akoni, kan banyune ngono iki. Nek satene Pak nganu lho tak akoni enak tenan. Pak Daman heeh. Wedhuse tak akoni enak tenan, gak krasa. Oh gak krasa prengus, gak krasa piye ya. Nges ngono. Tapi adoh nggone cah. Pilihan. Perlu iki. Lah piye apa rasa rono, langsung rono ae. Malah cedak. Oke. Iya, rumah. Nah iya. Mengkone Neng kono cedak kok. Satene sak blek-blek kok. Nek kono nak cedak karwane. Gethek sedelok lah iso. Tapi jane penak ki aja sore-sore kok, Bos, kebengen ngono kok dhisik kae. sekali pre sedino esuk apa awan. Esuk pawan ngono lho. Tinggal mereka sedino pre ndak. Heeh. Ijole sate. Jam-jam 10 gitu. Kono tengah hari. Terus mulai mas. Sing kalo guys utang karo wong-wong kalo guys. Urung sudah dilaksanakan kae. Sidone sate iki arepan. Ya cara traktir Pak D kalau guys. Tahu kayaknya. Daripada biayaan ado-ado sekarwane kuwi enak bergizi. Tambah darah ya. Surabaya, Pak. Ngono yo ramene ra macet yo. Lah yo trah yo enak tenan lho. Gak maido lho. Yo koyo banyu mili. Duwe ngono kuwi. Aku yo gumun, maksudku gumun ki lho. Kok iso maksud ki dipangan ki iso kok pecah ning cangkem ngono lho. Terus kok lega ngono mlebu. Mlebune ning lambe ki rumah saku assalamualaikum ngono semono. Enak rumah saku. Heeh. Apa meneh sing tiba sing iku. Enek gajihe kuwi. Bayo. Kowe rung melok ya Jan. Urung roh lek janduk li.
Walah, tenan lek. Enak kurang banyak belas nek mangan. Walah, enak. Lek. Dan masya Allah enak tenan. Rek cara asem melok kowe yo cara asem. Enak tenan lek. Satene iki mlebu ning lambe iki iso assalamualaikum ngono lho rasane lek jan. Guyih lho. Guyih tenan. Nang irisnya 5 cm. Iya, gede-gede satene. Potong dadu. Onak. Ping rokok tak kok edak. Tak balik. Sak porsine iki piro guys? Swidak 5 apa 70 ngono lho. 70. Sak porsine satene tok lho lek jan. Tapi nek larang lah nek rasane Lega. Semono kan ora tahu to, ade kan Mas kan gak bendino. Kolo-kolo semono. Heeh. Jan rasane iki sama piyar ngono rumangsaku. YouTube. Wis tak tutup lho. Oke guys, ini kita mau mengantarkan abu karena abu iki abu ono guys fenomenal. Mesti abu sing top wane ning ngene pertanian. Ini kita pakainya NPK 1616 yang mutiara karena NPK sing 1616 mutiara larang 5 kilo ini 90.000 dicampur karo tawone loro terus tambah pupuk Ponska 1 sak 50 kilo dicampur dan kita mengerjakan regen nyemprot orang dua nyemprot obat bule jadi sampean kabeh sing pengen samaan dan pengen membuktikan bisa lihat di ini TikTok kayak Dewi nek wis diupload guys. Oke. Regen mulai mengabuk. Suapi katok kabeh jagung guys, mari semprot iki. Lho garangane gede? Di. Kae. Oh iya kae. Col. Kuwi roh Mas Pre dibledek kuwi. Ah. Lawoh ngono. Apik guys. Lah yo. Iya. Sak jumput lah nek. Stik. Merah biru. Sak jumput lah. Neka mutiara. Unsur hariannya 1616 netral apa? Full HP guys. Original. Terus ngabang-ngabang Ponska. Penting aku kok apik. Ayo. Wis maput. Itu wong sing teliti tenan guys. Telaten. Ya ora telaten maput. Kan kudu ngepas nih. Di epoke ngene iki. Lha iki sok motor iso mblusuk rene iki piye to ki, Mas? Laset sewane wis sisah. Mas kok mblusuk teko rusak jagung ngono Mas iku. Ayo jenenge tiba kopi munggah ku lho bos lah ya iso.
Kan lunyu jan. Lemu ki wis positif. Yakin lemu lah. Ya nggih, pon apa jenenge pon karo NPK. Ngomongnya itu. Aku itu tukang PDW. Ya orang angger-angger wong tani ngapus jagung ngapus ini iki. NPK. NPK. Jadi kayak urea yo do putani deh. Ibu teh ini. Nek jaman dhisik wineh gawenan dhewe dhisik. Lah jagung putih pilan untuk dhewe iki. Iya. Tapi jan matine sempurna tenan. Nah, Alang-alange. wong kae rong tutup. Nek jelas rontok tanah. Ya. Masuk. Apik. Sempurna tenan matine alang-alange. Langsung ricik iki. Langsung ketok jagunge. Jagungnya aku nyemprot kae ra ketok jagungnya lho, Bos. Ya iya. Jagunge blas ra ketok ya kae. Padha alang-alang. Padha karo alang-alange dhuwur iki. Padahal gak dicampuri apa-apa ya. Blas laporane. Berarti ampuh ya obat kuwi. Iya, apik matine. Lah ya. Blas. Rasane cek rumah. Matine sempurna. Muga ya wong tani iki ya. Cileke berusaha semaksimal mungkin dikei yang terbaik loh. Terus wayah gede ngono terus di nganu tikus nek ra kok semaput terus. Aku modal golek nangis. Nah, iya. Nek iso wampek ngono mangsaku aku ndek nginane luworo atiku. Ngingeti jagung ngono kuwi iso wae. Lah nek utangan piye? Kayak malah Ya Allah. pecah ndese. Bingung ya. Apa ya pernah. Enak berapane boten kuwi. Iki romono wis sudo guys sing kene, tapi genti sing baun gede karo ngene lek kanca kono. Sing kono ya dipangane ijek kategori lumrah ijek. Tapi yo nek gak ditembak yo semaput. Yo ngakeh. Sae Bong. ya anu lek. Semoga harapan makmur ini, muga-muga guys bismillah masa Allah gelemu sing Sulaman umur 14 iki lek Wis wayahe. Rong minggu. Kalau ngaku ora masalah. Heeh. Bareng kok. ya ya warnane biru mulai dari rumah Pak Amang dikasih oleh-oleh burung ini pun ya kon milih dhewe loro dadi malah sing dikeki sing kon milih terus dikeki bubur dikeki sarapan mergo aku mangan urung mangan dadi kon nggawa mulih Mas Atismu wis mangan ning kono pok lemah teles ya Pak Gustawa sing beres karo Nyuman ki mangko Pak Nyuman lho ki Mas Am nek didol ki 300.000 lho guys Mas Anom 300.000 400.000 payu dikekne awake dhewe kono leh ngopeni kecilik malah kon milih dhewe dikei kebebasan kon milih suwi leh ki mulih menentukan pilihan kontrah yo wis dikei jek kon milih ngono dadi kono gak
pengennya pokok sesuai karo sing disenengi. Terus akhirnya jatuh pada sing iki mang cuman di kayak pengertian barang karo Mas Amang nek sing iki memang real lanang ngono. Iki mau kayak apa yang resiki kurungane kayak gedangi. Sini ngarepan kan to? Ngarepan. Ini bekas mana apa kayak? Di sini bekas cendet ya ini ya. Mati kayak ya. Guru-gurunya sewengi gak dikerodong guys, mangan kaper mbuh mangan apa mati. Larang guys, soalnya cendet saiki langkai guys nek ning Jawa. Wis sarang enek saiki wis musnah ceromono. Sepomene sing kepala hitam kuwi malah 4 jutaan guys payu. Cek cilik kuwi 4 juta. Iki mbah jenisnya apa kok Lampung kok iki. Ini jero. Muga-muga dadi apik. Lah jupuk piye? Besare konyol iki. Wis bener ki Diring nih guys ini. Kowe kota bentuk. Proses rilis guys. Rilis ke dalam. Duh, Peru. Duh. Wih sirahe ini arep, Bo. Duh. Jerip. Oh alah bangetan. Jarene piye? Sing kono lho. Ayo padha sepenting bolong. Sirahe sing ngarep. Astagfirullahaladzim bocah iki. Lah diomong karo sing duwe ngono. Lah sing sirahe manggone ning ndi ngono lah. Sepenting, lak sepenting. Sirane kene. Wong ade omong sing duwe kok pinter. Pak Amang menamong piye sirahe manggon ning ndi karek lem sing dibuka sing ndi kan ngono. Sing ndi karepe? Sirane. Dia mau lak male kok jenenge manuk. Ayo. Buka kono ngomong. Kak. Rilis ngombe, guys. Semoga menikmati di rumahmu baru ya, guys. Ombo kono rek padha ora? Itu iki ngisore sithik. Cara menok iki sing tipe munggah, wono rada ombo sithik. Aman ya, Sen. Isu laman ya, mat coklat. Oke guys, sekarang kayak mangan, ngombe. Matur suwun Pak Amang. Lemah teles Gusti Allah sing balis pokoknya. Entuk apa-apane guys. Pentet. Oke guys, iki videonya tak tutup dhisik ya. Iki alhamdulillah kalau mau untuk rezeki kanggone Pak Amang manuk dadi iki diopeni dirumati sampai engko didelok hasilnya besok apik apa ora, iso ngapikna apa ora no lebih tepate. Iya lah. Pokok sehat-sehat buat semuanya. Muga-muga ki ya awake dhewe diparingi kesabaran sing jembar karena ya lagi diuji Gusti Pangeran masalah tanduran guys. Masalah tanduran ki dadi pangane tikus ya. Jadi memengke cuman saknggon terus memangnya sing sak terus nambahnya saknggon itu pun cuman normal, terus nambahnya saknggon normal, ketelu normal tibake saya diumbarnya malah saya nemen iki sing telunggon. Jadi ini bismillah muga-muga apa ijik diparingi turah karo Gusti Pangeran, modali sik balik ijik diparingi bati sing cukup sing barokai kanggo awake dhewe sak keluarga ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.